aja menco nang wit gedang menco ning sanding tukang gendang Kruket-kruket tangi maneh arep ngeteri ayam mas manuke apa manuk-manuk wedang cok pedang aja menclok ning papan gedang cok ora cok nak kendang meneh niki Bu ket mau gak sing ditawake tukang gendang ben badhe iki tukang kendang iki pengertian Mas Jem wis ping pindho lho Mas Mikal joget nani gantung kanduni yang mas manuk putar bencokan nang nyot pager aja menco nang kono pager menco dengan dhuwur geger wah iki badhe akeh iki pancen dina iki anu Mas dina Jemi iki bejane jenengan Mas Jemi tangi Mas Jemi wis tangi dereng Mas Jem tangi rong ya digoyang megal joget mati gantung kanduni yang mas manuk sriti bencokan nang wit pari aja menco nang wit pari mencokan ning pangkone penari Sluku patok ayo selama panjang selama oleh kaya kudu ajati saja itu kange kempreng lagi kelegan ya Mas kelegan lolo bawang mati ora pengen apa medani bocah urip ora aduwe sluku patok ayo selama panjang selama jendit madhep rana Dok diwalik Dok iya
menika Pak Lurah derek ngampil Bu Lurah. Iya. Aku emoh mas sarung kalongan sing kasuwun sing abang piro aku emoh mas dadi bojo kepangan sing kasuwun sowan penghulu ayo yo yo ora nuturo wong sing ijo lenture putih sing bujang maneh mas ora dong gluyunga sing duwe bojo kadang lali mulih Manawan aja mangan nongko ayo nongko iku asale bapak ade prawat aja nampe joko nampe joko bakale iya irang-irang mas motore kanjeng jane mawarene kasetirane ngono aja ngono yen kowe seneng mas aja mung mandang golek ana nganti omahe nandur wuni kadang-kadang